kuku sing dupa kumelun lenging tiasa ngopeke om kamengku sagung jajan nanging sanget angikipi om sang resikaneka putra kang anjuk saking wiyati pagedhonganing carita Prabu Duryudana manjing jroning Datulaya nutuk denya suka parisuka kacarita ing medal Jawi Prabu Sakra Sangkara ingkang ruwaos badhe kasembadan sedyanira Kidra kaya baru nganti nanggap lang driya bangun kum kanduan nerimang yaya leno tanggan nin lamun tan tulus mengku dia utomo togok nuwun wonten dawuh ingkang pangendika sinuwun pisah karo aku tak tinggal ana sak jabaning Baliwerti negara Ngastina jroning pisah karo aku padha slamet kok pangestu dalem wilujeng kula nyaosaken sembah tak trima kok bilung kula juragan wis kleru ta kleru kula bos kok malah bos ora juragan ora bos Gusti apa sinuwun wala abdi ratu kok ngono ya wah wangel temen kok aku arep entuk pira le bilung iki bilung kula Gusti lah gede iki iso kowe ya padha slamet pangestu wilujeng mboten manggih alang-alang kula rumenah wah angele sing bener kepiye alangan nek alangan iki sandunganing laku nek alang-alang iki bangsane suket goblok benerke ya benerke ning bojo karo mecucu nek ngono ora nocok rasa to lah nek togo kok pengen mecucu iki saiki golek togo ngendi sing lambene ora mecucu ha iya ya aja gak togoke sing lakoke melu mecucu ya wandamu ora melu mecucu ora apik kok balani pangestu wilujeng mboten mangke alangan kula nyaosaken sembah tak tampa ya kono ora ya kono bocah iki ya ngatur sembah ditampa kok luwang suran elek togok lun
Bejo kemayangan, Gok. Lho. Bejo kepripun? Aku seramung karo Prabu Duryudana Ratu Ngastina. Durung suwe. Nanging Ratu Ngastina wis percaya marang aku. Janji aku bisa minangkani pamundhute Prabu Duryudana. Kelakon penjagaku, Gok. Aku kepengin dadi ratu mustikaning jagat. Ratu saindenging bawala kudu nyembah delamaanku. Kowe ngerti, Gok? Prabu Duryudana Ratu Gung Binathara nanging persasat keregem tanganku. Aku arep jajah negara endi bakal kelakon tur gampang, Gok. Nanging ya kudu iso minangkani pamundhute Prabu Duryudana. Pamundhutipun Prabu Duryudana menapa? Aku kudu mateni Ratu Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Oh niku to sing dianggep kabejan panjenengan sagah mejahi Bathara Kresna. Iya, wah kualik niku. Panjenengan sagah mejahi Kresna niku mboten kabejan. Niku marga kacilakan. Nggih, menika kecelakaan. Kecelakaan niku. Marga ki dalan bakal dadi dalaning kacilakan ngono. Kowe ngerti karo Kresna? Mboten mengerti. Jan kulina Prabu Kresna menika ratu panjalmaning Bathara Wisnu dewaning kabahagyan. Waspada paningal penan wonten mriki ngraosi Bathara Kresna. Bathara Kresna pun prisa. Monggo Kresna niku duwe pusaka jemparing jenenge Senjata Cakra. Niku mboten perlu dilepaske nganggo gendhewa. Ning didhawuhi kaya bocah. Senjata Cakra kuwi nggih. Nek pun prisa mangrasani timbali cakra. Kra. Nene kra. Ah kaya nek nyeluk barjo kae. Ne bar. Bandamu. Kra dunia ya aja kra tak kandhani. Galuh wong saka negara Anu jenenge si Anu. Sok dina Anu arep mrene perlune anu aku. Saurunge anu aku anonono dhisik. Anu ki apa? Tegese anu ki sik lho diganti apa-apa lho. Senjata Cakra terus celorot kaya teluh brojo. Saka landhepe tumancep teng dada sampean niku sampean mboten krasa. Nyes. Apane kuwi? Saka landhepe niku cakra niku le tumancep dada sampean nyes. Reketes. Kuwi apane, Kok? Anu mangan kulit kalih daging. Reketes. Terus pun nedas otot bebayu ganti kletek. Pun nedas balung ganti gluduk. Wah medeni. Lho niku mboten medeni. Matur napa wonten. Nek Senjata Cakra niku urung iso mateni sampeyan. Kresna duwe pusaka jemparing. Cakra dubu sanes. Niku nek kesenggol bedore terus Kresna dadi buta. Sak gunung. Monggo sing mundhak anggere saambegan niku mundhak 2 meter pesagi. Saambegan 2 meter pesagi. Dadi buta 3 dina jagate kebak. Sampeyan kepepet buta. Nek aku kepepet buta kowe ya kepepet. Pak kula nyemplung teng ngisor buk dhisik. Awake dhewe iki dipernah-pernahke. Kowe ora perlu wedi kok. Bakal coba kadigdayane. Hei! Cakra Sanggara mariku.
sigra kang bala tumingal campuh perang samya ngedali lir tatit wileting gada cahyan gumangun taniti benjang sangaji mijil adinyo ngedali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa wregil pasti jangga dendanyo mangambak boyo Yastungkara jagat manik raja dewaku ala priyayi gagah pideksa ngendhek lakuku apa iki kadang sentanane Koko Prabu Duryudana sing kepareng dadi kanthi lakuku Kisana yen sliramu kadang sentanane Koko Prabu Duryudana kepareng dadi kanthi ning lakuku sliramu jenenge sapa kowe durung ngerti karo aku iya durung aku dudu kadang sentanane Prabu Duryudana waspadakno dhisik Balasan Purupa Narendra Mandura iya sapa Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Prabu Baladewa Balarama iya ana wigati apa aku perwartakon karo kowe kowe saguar mateni Ratu Dwarawati Prabu Bathara Kresna apa wis kandel ulangmu kuat diujangit atos balungmu ya oh bab katigdayan aja kuwatir ana negaraku aku wis pilih tanding sinebut Ratu Dukdeng Seti Mandraguna Ratu Gegedhuking Jagat Gegedhuk Samaladuk ya aku iki apa sliramu ngerti kekuatane Kresna kekuatane ana apa Aji Jaya pusaka apa duwe katigdayan liya yen war ngerti kekuatane Kresna ora Aji Jaya ora duwe pusaka nanging duwe sedulur tuwa siji jenenge Kakrasana nek kowe iso ngalahke Kakrasana aku percaya nek kowe iso mateni Kresna sliramu wis tepung karo jenenge Kakrasana wis karo sliramu gedhe dhuwure padha aku lho guyu aku ora kok guyu sliramu ki ora nek Kakrasana ki slirane ming kaya sliramu gedhe dhuwure aku ora blereng aku wis tau tatih dikeroyok Ratu 10 gagah gedene dhuwure kaya sliramu kabeh tekaning ndata Ratu 10 kuwi nyembah dlamakanku kabeh mula upama Kakrasana kuwi dina iki iso kepethuk oh aku kepengin nyoba kadigdayane kepiye nek Kakrasana kuwi mung kaya sliramu ya dina iki kepethuk aku kepengin nyoba kadigdayane tampar tanganku ana apa Kang Togog dijeloke kowe Gustimu wetengku mak penjelut. Duh. Kayak wadah bayi melorot wadamu. Wong lanang kok wadah bayi. Kenging menapa sinuwun? Mati aku, Gong. Kenging napa? Aku iki mang diperpeki priyayi gagah. Tak takoni ngaku Ratu Mandura Prabu Baladewa blai. Juk pripun? Disiki takon karo aku. Kowe saguar mateni Kresna. Apa kandel lulangmu kuwarga janget?
Atos balungmu. Ngina karo aku. Aku ora kok ming pamer, kowe ngerti dhewe. Ana negaraku, sapa wani aku? Ratu Gegeduk. Ratu Dukdeng. Mula nggih. Sampeyan menangan ning negara sampeyan dhewe teng mriki dereng karuwan. Kabeh wong niki ya duwe kalahan, ya duwe menangan. Ambak kula niki mung togok. Nggih oman rasa menang. Nek teng omah kula, anak bojo kula wedi kabeh. Mboten Deng wingi digetak Mbak Ayu terocos wae ngoten. Sing niku ngomongi wadine wong tuwa. Karangi ya wae. Lajeng aku rak takon. Kresna iku kekuatane apa aji apa pusaka? Dheweke ngendika dudu aji, dudu pusaka. Wis dulur tuwa jenenge sapa? Kokrasana. Aku takon. Piyayine Kokrasana padha aku. Monggo aku karo Baladewa iku ora blereng. Aku nyumbari nek dina iki keperlu Kokrasana. Kepengin nyoba kadigdayane. Ora ngerti serapating tangan nempiling-pilinganku saknalika jungkel aku. Kok guyu? Branu nate maca buku sejarah Mandura. Ora tau maca buku sejarah kok. Sing dipaca ki malah buku Minabobo Wadamu. Ora tau diwaca bukune cah cilik kowe. Ayo kok ngono kok. Kula caosi priksa nggih. Baladewa niku Kokrasana niku Kokrasana nggih Baladewa. Baladewa alias Kokrasana. Padha kalih Togog alias Teoge Wandamu. Ayo nek Teoge iki Togog. Wah, ya wis dulure tuwa Kresna iki. Nggih. Monggo menika Digdaya sing Mandraguna. Wah. Ora wedi. Menawi darat. Ora wedi. Ora wedi wis. Mudhara sisan. Wandali ora manut. Biar bobo. Ora apa-apa. Omong ya ora digugu kok. Jojo muntap pindho kinetap. Nektara kocak ngundarandir. Oh. Baladewa, ana barang. Keterangan kadang itu Kresna kowe ora tedheng aling-aling. Keparayata. Kowe kelakon tekan Durawati. Yen Baladewa pecah dadane bambu. Wani mungsuh aku. Kudene apamu? Kapura ngarsa. Gigit siung pengapit. Tugel gulu maju. Jueng-jueng badangmu. Druhul. Cakra Kangara. Wateken Aji Jaya kawijayanmu. Kumpulna jimat-pematmu. Tumplak-plak. Tamakna Baladewa. Baladewa. Ora tedheng aling-aling. Ayo. Mantramu tamakna. Aku ambil dan kiai. Aja endo.
Ayo kowe. Kilai babu. Kula mangsak mriki perlu kula caosi prisa niku jago sampeyan. Waule ngalem entek golek kurang amek. Sekane men Kresna ketes. Baladewa ketes. Werkudara ketes. Janaka ketes. Nek kula Sedewa ketes. Durna ketes. Lah nek kancane dhewe ra ya ora. Kaya kancane barang diketes. Kaya ngawur. Durung tekan gone pun kebubrak niku pripun. Terus pun denggar. Lah wajib gawe wirang kula sampean. Wah. Baladewa pancen gegilani. Saklawase kula Pacakara mboten kaya mungsuh Baladewa gragapan. Mungsuh wong siji kaya mungsuh wong 1000. Pacakara karo bengak-bengok. Kaya ngoten niku nek mboten kuat tenan gogrok marase. Mila kawon napa dereng? Dereng kawon. Wah, isih wani ya. Isih wani Langgar. Kula mboten bari mundur pisah Baladewa. Dipun boto iki mawon. Saking ketebian. Oh, ngatos-atos dimenang-menangke. Kula melu isin nek sampeyan dikalah. Dereng kawon, dereng. Isih wani, tesih edan. Ken mau kok wani wae. Baladewa. Tamparana pusakaku. Ketiban kemlandingan seto dadi bandan iki. Ganala druhun dimonon. Gamane wong angkara murka. Wujud jempareng tak candak. Tanganku didadek-dadekke siji aribondo druhun. Najan kuwi gaman ampuh. Nanging kandhar beni wong angkara murka. Cacah nenggara ilang laripun.
niki jane karo Durna kanca apa mungsuh? Ora guyu-guyu. Kene lara tenan nek ngono guyu. Lah kula arep wangsul anak kewan to. Akar kula itu nggih kanca. Akhire tekan iki ngejak dadi mungsuh. Angin manut mawon. Kene ora kanca kok nang kono nabrak ngidak. Nang kene nabrak meneh ngidak meneh. Ora mati kena nenggala malah mati idak-idak kancane dhewe. Ning kula ora jarak. Nek dianggep luput njaluk ngapura. Ngapura. Sing ditabrak isih kemeng kono ngapura. Aku wis wong luput, rumbasa luput. Njaluk ngapura. Sampeyan kok sengak omongane. Nek ora trima ngejak apa? Arep ngejak apa? Arep apa? Ya wis ora apa-apa. Kene iki ora wani kok. Macem-macem. Terus pundi, Gar? Wah. Gaman napa niku wau? Pamore murup saobor. Nika jenenge senjata nenggala. Kula ngerti nek gaman lampuh. Mergo pamore murup. Kula ditubruk kiwa mlumpat nengen. Tubruk nengen mlumpat ngiwa. Kula pamer iso mabur. Nenggala nggo ngacungi kula. Kula gogrok limabur. Kula mles bumi digarit. Kula jedul dhewe. Mabur malih. Diacungi nenggala gogrok malih. Jeng malih nek pun tuwa kek dulungi mawon. Ndak gogrok tak padake wowoan. Sampeyan nang ndaratur kula nggih. Baladewa niku upama wit niku ming panggodhong. Deleking wit Kresna Pandhawa. Mboten perlu mikir Baladewa ingkang baku Kresna. Lah kula musuh Baladewa niku mragangan mangke nggih Kresna digdaya. Kula caos priksa nggih. Kresna niku le ampuh jalaran duwe kembang Wijaya Kesuma. Yen sampean iso nglembut kembang Wijaya Kesuma. Kembang Wijaya Kesuma kecekel tangan sampean. Kresna apes jayane. Nah, Kresna niku janji karo sing jenenge dewa mesti manut dirembuk. Mula bran mlebu negara Ndarawati. Kula percaya bran mesti bisa nyandang cara dewa. Leng-lenging driya mangun mangungkung. Prabu Sakra Sangkara sedya nindakaken pamanggihnya Pandhita Druna. Kaya nengken cipta Bathara marengaken ical wujudnya Nalendra gagah pideksa memba Bathara Narada sigra ngambang antariksa jumujuk negari Ndarawati. Sang para marta tuhu pandhita kang wis limpat
Parama widyeng sunyata mengkuliring kasarjanan kepriye Pandhita Druna anakku Sakra Sangkara kula aturi pitados Panembahan tentu badhe lebda ing karya jalaran mlebet wonten negari Dwarawati mimba pukulun Bathara Antarada sedya nglembat Puspita Wijaya Kusuma wis kena dipercaya sampun mula aku duwe panuwun karo Prabu Duryudana yen kowe kudu melapat aku merga Pandhita Druna iku kaloka ing jagat pandhita ingkang sugih iguh pertikel rak ya mengkono sengkuni inggih Panembahan nah aku perwarep mundhut priksa Pandhawa kuwi 5 Kurawa kuwi 100 wong 100 arep mateni wong 5 kok gagar wigar tanpa karya mesti ana sebabe Pandhawa menika amargi gadah pusaka ing nama jimat Kalimasada Pustaka Jamus nah menawi jimat Kalimasada Pustaka Jamus saged uwal saking tanganing Pandhawa tentu apes jayanipun nggih mustikaning Pandhawa sapa pemangge kula mustikaning Pandhawa menika namung Arjuna inggih Arjuna mongko kula mireng kalenggan menika Pandhawa menika nedheng ngembeng Sungkawa awit kecalan Semar Pandhawa menika gadah sedya bangun Candhi Sabtarengga nanging menawi boten dipun tenggo Semar boten badhe kalampah lah menika anggenipun ngembeng Sungkawa Pandhawa yen mengkono aku duwe penemu jimat Kalimasada kudu wal saka tanganing Pandhawa lan Arjuna pisah karo kadang-kadange nganggo cara apa Pandhawa menika menawi kalian Kresna menapa pemanggihipun Kresna tentu dipun tindakaken kula pitados bilih bulan tentu saged memba nata Ndarawati mangke sik bisa dadi Bathara Kresna Kakang Durna nanging Panembahan durung tau tepung karo Pandhawa mengko tekan Ngamarta weruh Werkudara gagah gedhe dhuwur njut mendak basa wis konangan iki maling iki daerah Rekasa ta nggih nggih sak prayoginipun malah sampeyan terus pundi Panembahan monggo kula ra iso cara Kresna bener penemune Sengkuni dadi sing teko Ngamarta kudu wong sing wis ngerti karo para kadang Pandhawa perkara kowe dadi Kresna gampang aku duwe pamundhut pandengen dadaku aku tak nyuwun marang Bathara supaya kowe bisa mimba nata Ndarawati Mahambek sang para marta Begawan Wisakarma ngening kencipta mangsah semati panuwunipun dhateng Bathara supados Pandhita Druna saged mimba nata Ndarawati Prabu Bathara Kresna ketrimah panuwunipun ana cahya saking Girgantara wonten inggil Pandhita Druna saknalika Pandhita Druna ical kakedhepaken
Membonoto Durawati datan sisip sak rikma. Patih Sengkuni kula penemban sliramu sing wis tau ngerti karo Bathara Kresna apa ya kaya mengkene iki jaiting nektra legering wadana sampun boten sisip pindha sinuwun Durawati pangapunten mangke menawi gineman Bathara Kresna kula wonten dawuh ingkang pangendika. Lah iki ana Kresna kok jendhit-jendhit. Oh, mangke ling wae mbok sethithik. Oh, nggih. Wujudmu wis kaya nata Durawati. Kowe karo Pandhawa wis tepung kabeh. Kula nuwun nggih. Nanging dadosna kawuningan Penemban. Pandhawa menika ana sing setiti banget. Naminipun Raden Setiwa. Kula pitados nek Setiwa mangke mes padak estu Kresna kok cengkoke kok ngono ya. Njuk konangan. Wah nggih Penemban dos pundi Penemban. Kula aja kuwatir. Aku duwe prajineman. Wujude Gandharwa tur bisa laku panajiman. Diktya kala Jenggiwara. Wah. Kula wonten pangandika Penemban. Kowe tak pasrahi pakaryan. Ngayomi Kresna iki sumedya tumeka ngamarta nggayuh jimat Klimasada pustaka Jamus. Yen mengko Kresna iki wis entuk gawe lan ditutke Janaka. Ana sing arep ngiri godha kowe tumandang. Nek perlu ngamarta digawe bosah basih. Merga kowe iku bisa laku panajiman. Budidaya rusak ing pamikir para num-numan negara Ngamarta. Kula nggih. Kresna ora perlu kuwatir. Iki mengko ngawat-awati kowe tur laku panajiman. Sinayang gelung pamuleting cakra. Kumitiraning asta. Yen mekaten lajeng kula nyuwun pangestu nanging lajeng rembat kula kados pundi? Aku ngenteni ana ngalas Bindarata minangka kanggo gawe srana mboyong Janaka. Janaka kudu teka nang ngarepanku. Oh nggih. Sampun kula sampun ngertos. Kepareng lajeng nyuwun pamit. Aja kurang kaprayitan. Sengkuni kowe pinangka kantiku gelar pakuwon ana alas Bindarata. Oh nggih. Ngestaken dawuh Penemban.
Baladewa seru duduka dupi molat kang sami wandon jurit Kia menyat seru denya muwus jagat Dewa Bathara Sakra Sangkara ora wani panggah ilang ndak kedhepke nanging pikirku kok kurang percaya ilange Sakra Sangkara pandugaku mungkin Arya Pawadan nilapake aku Yai Kresna iku wong pinter Kresna iku wong waspada paninggal nanging Kresna iku ya menungsa lumrah senajan to pinter kala mangsa bisa luput najan wong waskita kala mangsa bisa kemendungan yen nganti kemendungan ora presa tekaning bebaya cilik loro gedhe tekaning pati aku sing kelangan ora perlu bali nang Mandura aku sedya tumeka Ndwarawati rumeksa kawigdatane Yayi Prabu Ndwarawati